gareng kae sing jejer sarean. Mah. Kowe tuwa dhewe iki ngalah reng. Ha sing kebon sing panah hicar ngarep karang kedempel kae. Lah njur kowe njur karepe akeh dhewe ora. Ngene ya, Gong. Piye? Sing jeneng wong tuwa gula wentah karo anak isih bocah kuwi dadi tanggung jawabe wong tuwa. Lah, saiki wong tuwa sing wis keladuk yuswa, tegese wis tuwa, anake do mentas-mentas kaya garing kaya aku karo kowe iki gula wentah karo bapak. Nek iso bapak didedawa umure, ditutut. Wis. Maksud iki solah bawane anak ki nek gawe tentrem, gawe ayem, kebak tata krama kuwi dadi swarganing wong tuwa ndawake umur wong tuwa. Ning arep duwe anak sugih iso munjung ingkung gajah saben dina wong tuwa. Nek tumindake mrusal mbedugal kuwi dadi jalaran cepet matine wong tuwa. Mula dandanana uripmu. Bapak loro kae ngrasake kowe. Tak tonyo mencelat kowe. Sing nunggu bapak sapa saben dina? Iki lho. Nek ora ana aku, oh, ora kalap kabeh anake sing barep isane mung jejaluk. Sing nomor loro isane mung jejaluk. Bapak ngatang-ngatang kae sing bopong nang kamar mandi sapa? Ayo kowe. Agene, kok aku iso ngene kaya ngono. Wingi geblet nguyuh tak bopong wis ning dalan wis nguyuh. Nguyuhi aku, mangkel aku tak balekke ning peturan terus tak uyuhi genti. Ki ning layang, Gong. Apa? Disemayani wae esuk Senin ngarep. Oh, kusik to. Gaden ta uduh. Wah, bocah kok semayani Senin ngarep ora. Aku anggere muni ana layang tiba tratapane. Tulisane mesti bulan ini belum bayar. Uduh iki pamundutan lagu kok. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah penembanduna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kundha sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Beketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon, engko dak kleru leh ku nyebut. Mboten mengken iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane.
Oh, Bagong Padararja sak praptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana Bagong kula pundhing go jimat paripe dayana ing kasantosan Padararja sak praptamu. Ponongan Bagong Padararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nun inggih jimat. Yen ana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni tok. Iya Bagong, nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjaken sampun Prabu Darmakusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip, nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah. Diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong, nggih niki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Punta dewa nek aku butuh pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wasilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Karo welang. Ah, tempe karo welang. Karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus lah, pustaka Jamus kelima sada. Nedya kula bolong, bolok boyong. Nedya kula boyong
wonten negari Ngamarta Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darmakusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane Bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken ora Bu. Kok ora Bu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken apa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngastina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. Mangke riyen saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampeyan le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa Ketaman Pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Ora.
Wah, ra sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ra panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Ana getih putih. Caedan lah. Iya Bagong nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangparingke Durna. Mangparingke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pamunten, Ger. Kula nyuwun pamunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ketaman pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Ngapa? Kowe ngecek karo Bapak Durna? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengin nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darmakusuma ajeng mereke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek kelak mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Bot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke irah-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke
bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Amin Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saniki ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartamawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron. Nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nang ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane, ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ngono. Nek panjenengan kemanene metu Jawa. Ayo metu Jawa. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kadedayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingkel-ingkel garing ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Aulane ra diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ra ana Begawan Durna. Nek ra ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ra weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Ya. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Ndarana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil kang putra ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, ya sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng
boyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mangsa Baranga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Barana nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Kudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong Nyuwun ngambil Kang Putra. Ya wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moyong ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Kudara. Yo, ana mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih ngeslangen dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Gemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Kudara. Yo sing ati-ati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo, sing ati-ati. Ndara Kembar pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya Yem, Inggih ngatos-atos. ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep sewiya-wiya ya ta? Iya. Merga pun nggih. Yo, sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya, sing ati-ati. Ndara Kembar, Iya sing ati-ati. kula tak medal jawi. Mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, Ora duwe. waduh. Durung ngomong wis muni ora duwe. Ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambah mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Handakawana ta iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Papanipun ki Lurah Bagong. Kuwi nggo 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuwun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuwun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara, Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya ora. Mengko ndak aku ora kepenak urip perkara Bagong. Wah, Panakawan kentir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejegane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo, Yayi, ana apa? aja nganti Bagong kasempyok ing aradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite. Dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Yo. Sipiye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestake dawuh.
Babar pisan Dimas, budal kang padha sebeng sun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gadining pananggilan. Salojasa kondur ngedaton jelek saking dampar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata katinon saking Santi kamulyane. Ora lidok ujare wong daplok. Durna nang ndi papan anggring gleleng, anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna wonge ora tau wani swara nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet tok. Dadi bingung Urataya kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliwure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ya sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusan sapa? Keputusan sampean belani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udang. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candra Dimuka wedi kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tok ki piye iki? Kon ngewangi gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasaki lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku.
Nggih, nuwun pangestu nggih. Ya sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng teng pundi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Nah, iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ana sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethuno Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Guru gongso tetek kaya butula. Oh. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sokalima. Iki kaya patih sengkune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar kuwi sing maju. Marmo kartos lebar dengkulmu mlocon. Heeh, Kartomarma sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarma aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarma ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke. Kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Bar. What? Asem ah tak pethokke. Modare, edan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Hoi. Wah. Mati. Oh. Antasena! Ngapa? Ngapa?
Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, aku nek carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki wis gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosokan pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ra iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Lihat ndi? Lajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngampet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapakke ora apa-apa. Lah moyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gek wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Gong, wis. Sampe teng pundi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ra iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ya anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Weh. Kok ora sida? Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Oh, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Ah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng.
Oh, tuwa ra sida. Ting klindring kabeh wis. Sramotok. Wis. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramarta, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong digdaya kliwat tukur. Mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Kok mendelik wae mataku ambu arep ngopo kowe? Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramonya. Sik lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe. Nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong, mati tenan. Engko tak jase. Mangger entek baterai colokan listrik murip meneh, guys. Aja edan, Ora edan serius iki. pecah siramu nya. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dagdug. Pecah siramu. Wale Ning. Pecah siramunya. Ah ngono. Hut. Hut. Ha. Oh, mati ya. Wah. Waduh. Gledhek dasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarwane ro Bakaya, amuk legane ati. Arepku Karto Dendra. Ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar Tadi denda terus. peranganing para Sata Kurawa. Karto Dendra Dasar Purnyata. Kartomarma kalah karo kowe. Karto Dendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mau kapane?
maju ya. Kurawa maju. Kroyok Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundamane. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Nggih, ayo gawa pusaka suntakan aku ora wedi legane atiku, Mas. Pandhita kang minarya wangsit pindha gombang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana saya gembelo siramu saya gleleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandhana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis nggawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani namane Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambang Kesra katitih merut layut sagung Praratu
Ngapunten, Ger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban. Mestinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang Werwengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho. Dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Gondok bleguduk soal gembol suara nanti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit yer kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, no. Kowe tak kandhani ya Bagong, nggih. Ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasi Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Wong minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Wo iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Rama Kyai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Ndam kok
kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Bagong lagi mulih, Gong. Heeh. Kok gelis ngegrep. Weh. Bocah modern terus ae nang ndi-ndi lungae rasa dadak mlaku. Nggunake PHP. Apa? PHP. HP tok ora sanggupe. Heeh, nganggo HP. Androno. Android. Wong nyebut kira akhir kok muni glelengi ra jamak-jamak. Mengkari pesen, lho to. Dinunul channele cuk ngono terus kok ketok montor iki mlaku luru-luru ngampiri arep nggunakake montor apa arep nggunakake mobil wis kono ngamar to mau numpak apa kok mobil Grab mobil aku numpak motor ki anu wae Cuk males oh to mula aku tau diprotes karo bojoku protes piye kok aku ora tau tok boncengke motor to Pak tak omongi wingi tanggane awake dhewe boncengan montor lanang wedok suami istri tiba sing wedok sikile putung. Aku ki moh ngeman karo kowe. Kowe ora tak boncengke montor. Aku trimo boncengke wong wedok liya. Dadi nek tiba sikile putung dudu bojoku. Bojomu ya trimo ae. Goblok lali. Oh. Ayo ora sekolahan. Wis ora apa-apa ngono. Ya syukur wis entuk gawe. Perkara kuwi tak aturke kerian. Domongke saiki tenan ra gayeng. Oh iya. Ku tak matur Bapak. Bapak wis sembuh? Urung. Malah ambegane saya angil. Tekan wae, Tru. Lho. Kok ditekan? Weh, engko gek kowe sawah lor rumah. Gareng kae sing jejer sarean. Mah. Kowe tuwa dhewe ki ngalah, Reng. Ha sing kebon sing 4 hektar ngarep karang kedempel kae. Lah njur kowe njur karepe akeh dhewe ora. Ngene ya, Gong. Piye? Sing jeneng wong tuwa gula wentah karo anak isih bocah kuwi dadi tanggung jawabe wong tuwa. Lah, saiki wong tuwa sing wis keladuk yuswa, tegese wis tuwa, anake do mentas-mentas kaya garing kaya aku karo kowe iki gula wentah karo bapak. Nek iso bapak didedawa umure, ditutut. Wis. Maksud iki solah bawane anak ki nek gawe tentrem, gawe ayem kebak tata krama kuwi dadi swarganing wong tuwa ndawake umur wong tuwa. Ning arep duwe anak sugih iso munjung ingkung gajah saben dina wong tuwa. Nek tumindake mrusal mbedugal kuwi dadi jalaran cepet matine wong tuwa. Mula dandanana uripmu. Bapak loro kae ngrasake kowe. Tak tonyo mencelat kowe. Sing nunggu bapak sapa saben dina? Iki lho. Nek ora ana aku, ora kalap kabeh anake sing barep isane mung jejaluk. Sing nomor loro isane mung jejaluk. Bapak ngatang-ngatang kae sing bopong nang kamar mandi sapa? Ayo kowe. Agene, kok aku iso ngene kaya ngono. Wingi geblet nguyuh tak bopong wis nang dalan wis nguyuh. Nguyuhi aku, mangkel aku tak balekke nang peturan terus tak uyuhi genting. Anjen setan ana Bagong ora. Karo bapakne kok kaya ngono ora. Ya sing penting bapakku ben iso sehat, kowe engko matur karo bapak. Siap. Ki sowan ning desa
Boyolali, Penggung. Kabupaten Boyolali. Ya wis sak ana-ana sak piye-piye wis dikersake sowan mrene ya awak dhewe sak bisa-bisa ngaturake ya Gong. Ha iya. Merti desa sing kaping 125. Padha muji kersane Gusti muga-muga pinaringan berat berkah. Berkah apa wae tumantuk marang desa Pengan, Penggung. Wah, meng neruske kok angel ra jama-jama lho. Muga-muga nir ing sambi 7. Sambikala. Goblok tenan Bagong ora. Rakyate utawa kawulane pinaringa sehat. Nah, lancar rezekine, pinaringa ana barokah, tandur-tandur sing mau mati bisa urip. Lho, ngrembaka woh-wohane. Ngene nek ming durene sing nggo parkir kae truk, wah awake luar biasa. Wetane mau ana rambutan. Tak opek. Weh. Gandeng sing di omah ra ana tak penek. Mancik tembok tak pidhil iki sing di omah metu. Ya ngapunten nggih Bu, kula methik rambutan. Mboten napa-napa niku mung sok dipangani munyuk kok. Waduh. Cilaka ya Gong. Ya wis ra apa-apa, aku njur ngono dun. Mula nek apa-apa ki nembung ora sak penake dhewe. Ki ning layang Gong. Apa? Disemayani wae esuk Senin ngarep. Oh, kusik to. Gaden ta utuh. Wah, bocah kok semayani Senin ngarep ora. Aku anggere muni ana layang tiba iki tratapane. Tulisane mesti bulan ini belum bayar. Uduh iki pamundutan lagu kok. Aku sok deg-degan e. Sik tak jupuke. Wo, ora ana kono. Oh, Buyasa Group Haji Yuli Supriyatna minta lagu Lewung. Wo, iki sing donatur wayang iki, Tru. Donatur utama wayang Mbak Haji Yuli Suprayitna. Iki tulisane. Heeh. Suprayitna. Nuwun lagu Liwung. Engko diaturake. Liwung ki dienggo kari-karinan dienggo penyemangat. Heeh. Sing baku wis ana dawuh saka Pak Haji Yuli Suprayitna nyuwun Liwung. Oke, engko tak aturane aku nggawa penyanyi Liwung loro. Oh iya. Sing siji anggota PSSS Lho. Apa paguyuban sinden 150 cm. tegese Cendik banget wong iki. ya ora apa-apa, sing penting iso nyinden, sing dhuwur ra iso nyuwara. Ha iya. Ya engko diaturake mbaka siji ya nek iya. Kowe sik nembango, ndak wektune selak ngoyak. Oke. Tak ngaturke tetembangan sing kepenak terus. Ya. Sapa sing arep nduk dawuh supaya nembang, nduk suwuni pambiyantu. Iki eneng nawala. Heeh. Nyuwun sing klasik-klasik. Oh iya, saka sapa? Saka Mas Budi. Nggih. Asale saka ngendi aku ora iso ora ditulis, penting nyuwun lelagon sing klasik. Heeh. Apa nyuwune? Sinom Parijata. Wah, lha kuwi lagu kuno ning wis tenar tur dasare kepenak dirungokke. Ya, Gong. Heeh, Sinom. Diaturke sing kepareng nyekar. Iki nang kene tulisane nyuwun Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya, diaturke. Karo mat-matan aku sing tuwa tak ngematke sing klasik-klasik ya, Truk. Ya. Mengko sing rada gayeng ngaturana terus engko Bagong sing liwung. Oke, siap rasa kuwatir. Heeh. Boyolali. Ha iya. Anggere muni tembung Boyolali langsung kelingan susu ya. Ha iya. Kota susu kene iki. Heeh. Aku tau manggon nang kene nyambut gawe merah sapi. Weh. Terus kapok aku. Lah ngopo? Tak perah suwe banget ra metu-metu ki bul sapi lanang. Oh. Sapine ming mesem. Terus tak keplak sirahe. Penak ya. Bapul pancal mencelat kowe ora. Aku iki iso ngematke ora. Saya sing diperake sapi wedok. Aku ora iso mbedakake. Ame didhawuhi ro juragane, Bagong ayo temandang karya merah sapi. Oke.
kae nggon sing apa ember seng kae langsung tak saut Aluminium. aluminium glondang tak kek ngisore set langsung tak nyot. Kok ora metu-metu ta ya ngono. Terus juragane metu kuwi lanang ya. Waduh aku. Ameng plikethok tangane. Jenanangan kok kowe lah. Mangga. Slendron apa pelak Mbak Ayu? Derek, Pak. Ya, pelak. Ya. Jane slendro ya penak. Pelake rong tuneke mau wis wae kowe ora ngrungu. Wah, aku kok ngomong tok pancai terus. Ora aku iki ora ngematke soalé. Pelok mau wis muni, lho lali janjine sing nembang Mbak Tatin. Sindanan ngayal kuwi. Ora apa-apa, mengga. Neno. Penggerongnya siap. Iya. Ayo, tut sing kompak. Noladaku tama sing lanang seniman sing wadon sendewati kayane mumplo. Mlumpuk. Tumrap tanah Jawi janji sabar aja do kesusu sawahe dawa susune jember ora iso girong ya ora sah kleru lanang iya kleru lanang kowe sing goblok kuwi ora mangga kuwi ndelok wayang jaman biyen lho eleng-eleng kodhok ijo mlebu jaring. Ning saiki wis diganti eleng-eleng kudu eleng marang Gusti kang peparing. Iya, contone apa, Gong? Contone wayang iki lho dijajar-jajar iki lho. Nuwun sewu ora kok madhakke aku karo sing gawe urip ora. Wayang iki uripe karo dalang, menungsa uripe karo Gusti. Nek wayang cedhak karo dalange ora ana sing wani nganggo dolanan. Nek buta pinggir kae arep gedhe medeni ada karo dalange bola-bali tangane cekel cah cilik-cilik. Lho, kuwi nandhake nek adoro sing gawe urip ki bakal dienggo dolanan urip ning alam padang gampang dienggo dolanan sak pepadane. Aku enggak suka dialem. Aku ngene iki mung nularke kepinter aku kanggo kowe. Kowe termasuk wong SDM rendah. Wow. SDM susu telur madu. Wah. Ngawur ta. Wong ora dong kok. Ayo. Wonten dawuh, Den. Uswatara monggonku nunggu kelawan bapakmu. Nanging ora ana tandha-tandha bapakmu bakal waluya nirmala temah jati temah mulya. Bagong, wonten timbalan miturut ature Panakawan Garing kelawan Petruk sira diutus dening wong tuamu. Marata gage matura, monggo kepiye kabul kawusanane. Ninggae kepareng punjuk atur kersanipun Ndara angka 8. Lho, Angka Wijaya. Nalika semanten kula sampun lampan sono wonten negaring Amarta. Campa perang Bitutama alok Benda Walapati kalih Begawan Duna lan para Sata Kurawa. Tumunten dipun pisah kaliyan Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ngendikaken badhe pinaringan pusaka tetiga nek saged nglintoni kelawan ingkang winastan Sekar Jatiwasesa. Niku Ndara. Mula nek ngersake pusaka 3 tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus jimat lima sada kudu napa niku isa nglintoni sing disebut Sekar Jatiwasesa. Mekaten atur kula cekap semanten nek wonten Padyagung Pangasama wekdal sapapan kula aturaken dhateng ingkang Pranatacala. Risang nawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Laya gumun lajeng upaya teng pundi wong jenenge Sekar Jatiwasesa niku lho lagi ngerti niki. Panakawan Petruk dalem menungsa tumitah ning alam padang diwenangake mbudidaya tumrap Abimanyu kena sinebut arane saweneh ana wujude mapan ning Janaloka. Oh, lha nggih. Lah terus
Aja nganti kendhat ayo. Tinimbangane bapakmu ora mari utawa ora waluya nirmala temah jati. Aluwung Abimanyu ora bali marang Karang Kadempel. Aku ora bakal mento marang ngeruganing bapakmu Semar Badranaya Petra. Nggih, kula nderek mawon kersanipun Ndara. Mati awake dhewe le, mati awake dhewe le. Ngapa? Ana apa? Ndara Abimanyu ilang. Lho, lek dekok nendi? Wis. Ndara Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndara Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam. Lho. Edian kaya film. Nyaut Ndara Abimanyu gong kae isuk ketok ketap-ketap ing angkasa. Ayo Ndara Abimanyu kae ketok saka kene gong. Doya wae meneng wae ngopo? Ya. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi ya apa to gong wis ora anu kok dadak salin barang arep musuh apa wedoke. Wani apa? Sing tak wedeni apamu? Ini kata dian kantong kaca. Kata. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora sawerna-werna. Aku tak nonton Kaca Paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca Paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Apa dadi presani, Ndara? Pun ketemu, wis mung suwe. Kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh. Bapak loro niku wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Le wadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo Gong yo, engko gek selingkuhane bapak to udu. Bapak ki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Wah embuh nek nggonmu. Wis ale ngawur kok kowe iki. Aku ora apa-apa ya terus mbok ora aturan. Senengane omongane. Mangkat to nggih. Pak wungu, Pak. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk ngendikane Sinuwun Kresna bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu Karang Kadempel ajeng diobong, Pak. Mang wungu. Nek ora wong tuwa tak duandem glugu tenan. Juga ape-ape kok nyampar rai lho. Ning aku seneng bapak waras. Sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jatiwasesa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singitake enten kuncung kula. Pamrih aja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Yo Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah njayeng bawana. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna dadi utusaning adil manglurah satru murka saengga saged mujudaken jagat menika ayem, ayom, tentrem, rukun, mansinamadan, tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati
Sura Sudira Jaya ingkang rat suh berasta tapi kula Darmastuti rahang sami makari rahang samya pinanggih Ndara.